Iki lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lan sugeng rawuh kula aturaken dumateng para tamu undangan, para sesepuh, pamong desa lan masyarakat Desa Ngelo ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi ing dinten menika kita saged bebarengan nglaksani upacara adat Larung Segara kanthi rahayu lan tanpa alangan. Upacara iki minangka wujud rasa syukur masyarakat Desa Ngelo marang Gusti kang murbeng dumadi awit sampun paring rejeki lumantar laut lan panguripan ingkang becik. Para rawuh ingkang kinurmatan, upacara adat Larung Segara ing Desa Ngelo lumrahe dipun wiwiti kanthi doa bebarengan ing balai desa minangka pembuka acara. Sawise punika, arak-arakan sesaji ing sing wis disiapke bebarengan dening warga lumampah menyang pesisir pantai segara. Sesaji iku diisi tumpeng hasil bumi lan piranti adat liyane minangka pralambang rasa syukur marang Gusti Allah. Nalika tekan pinggir segara, para sesepuh lan pamong desa ngaturake doa lan panyuwunan pangayoman supaya para nelayan tansah pinarengan kaslametan lan rejeki sing berkah. Sakwise doa rampung, sesaji kasebut dilarung menyang tengah segara minangka simbol pangrasa syukur lan panyuwunan supaya alam tansah maringi ketentreman. Sawise larungan, acara diteruske kanthi hiburan rakyat kados pagelaran jaranan, campur sari lan dolanan bareng kang dadi pralambang rasa bungah lan guyub rukun antar warga desa. Para rawuh ingkang kinurmatan, makaten pituduh lan tata cara pelaksanaan upacara adat Larung Segara ing Desa Ngelo. Mugi kanthi nguri-nguri tradisi menika kita saged jaga kebudayaan leluhur, nambah rasa syukur lan ngukuhake kerukunan antar warga. Mugi Gusti Allah tansah maringi rahmat lan berkah dumateng kita sedaya. Saking ingkang saged kula aturaken, nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh lan nyukung acara menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.